kuat ora, Pak? Jenglangane kudu enak lho. Wah, enak kok. Nek ra penak wis tak ngenekke. Wah, nek ora penak ngenekke aku ya tak ngene. Aku ki mak. Piye? Kuat ra nek rada dawa kayak gitu. Hah? Anu mak, bintang tamune kon munggah. Munggah endi? Empyak. Munggah panggung kene kok munggah ngendi lho. Disepoti ra, sepot. Loji ra lumane nyanyi pat, loji. Ya disepoti. Ayo cangkeme. Jebul kae ngono. Kowe iki ya fales. Jan lali aku. Sing gedar ki aku ate Sugeng dalu Mbak Elisa karo Kang Klowor. Halo Mbak Sange. Nggih, niki wau saking pundi? Ya saking ndi ya? Griyane pundi? Gen kula rika. Oh, pundi niku? Gen kula. Nah, nek nggen kula teng ngisor, nek nggen jenengan. Gen kula ten dhuwur. Oh, nggih. Dhuwur wit. Nggih. Dhuwur wit. Mboten lek, mboten jenengan ten ngandhap wit. Mboten. Lah, Ngisor longan. oh lah, malah bingung. Nggih. Niki awan-awan niki semah kula. Derek tepang nggih, sederek. Ada. Dalam bagus ya. Pak, semah ya, Pak. Pak Mo. Ya. Dalamnya Mas. Allah tanpa rupa iki bojoku. Oh, Ya bojoku ning anak-anak ya ora karo aku. Bojo kaya niki. Sing penting gak dadi pacangan ya, Pak Mo. Heeh, kaya widodari gandeng terwelu. Kok ya karo trewelu ya aja sia-sia Menang karo wae bojoku. alhamdulillah aku nek didapuk trewelu. Trewelu ku rak kewan. Nah, apa, Pak? Nek aku merkosa sinden-sinden ku ora diurus polisi tak kadang. Oh lah ya, ora Ora ana, hukume ora ana. Ora ana polisi ora ngurus kewan ku ora ana. Jangan takut dong. Lah piye to? Wis nyandeng kaya ngene ayune isih ya ngelirik sing ning mburi. Apa ya kurang to, Pakmu? Lek ku piye-piye ngladeni awakmu. Awakmu apa ya kurang? Mongko wis komplit sandase sak awake sikile kabeh. Boh, pokoke nek gur ndas awak ora patek penting aku. Yang penting apane yang penting? Apane sing penting? Kaya tenanan kono. Lah ya aku lak yo CBRK, CBKR. Cembokur. Hah? Aku lak yo cemburu to ya Pakmu, nek awakmu ki nyenengi sinden-sinden ning mburi iki lho. PDKA. Apa kuwi? Padha karo aku. Kene ra tanggap lek kene iki do GBL kok. Apa kuwi? GBL iki. Lah ya to, Pak. Niki sowan wonten ing Grogol. Kula ngaturaken kula nuwun nderek bingan nderek mangayu bagya. Mugi-mugi warga Grogol sapengkiripun tirakatan wonten ing dalu menika ayem tentrem ingkang baku rukun kados menika. Amin. Pamong sak masyarakat contoh wilayah Grogol kaya keten iki. Rukun iki kekuatan pertama. Oke. Siji ya, Pak. Tepuk tangannya mana untuk Grogol? Makasih.
Lagi dikeploki ngono anak makos. Aku dikeploki makoke munyuk. Kaya dara to kaya munyuk. Sing penting dongane nggo Desa Grogol iki luar biasane to, Pak. Masyarakat iki do swadaya urunan. Dadine iki iso nggelar kaya ngene iki ya jerih payahe masyarakat Grogol. Aku tau liwat ning kono kuwi wah. Jan iki anu Mbak lidul-dulan jan kepayon. Nggih lan iki anu buru-buru lar urunan nggo rasul. Ya dilalaki tanggane. Yu aku ora ngono gek anu silana sik iya pokoke. Nganti apal ya, Mbah? Ya, apal kan. Niki ten wilayah kula Mbak Tange. Nggih. Niki wilayah kula dadi sapa wani-wani kalau niki semanten iki bodyguard kula sedandar. Weh, sampeyan iki, Pak. Bodyguard sampeyan iki. Ning ya aku kenal piyai siji ora sih. Kaya gelem. Tak kira nek kaya preman pensiun jebul preman dipecat. Preman dipecat, harian kula preman dipecat oke. Baik, aku yang melu dongak-dongakne ya, Pak. Tinggo masyarakat yang udah menggelar kesenian Ringget Wajujal dalu menika. Kula ngaturaken mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh, sampun jujul-jujul iuran warga paringi berkah, sehat sedaya. Paringi panjang yuswa. Paringi rejeki ingkang lumintu. Paringi anak putu sing sukses-sukses sedaya. Ingkang dereng meteng ingkang nem-nem gek meteng. Ben do meteng. Lha sing do manten anyar gek mendho kagungan putra ki rejeki. Oleh sampeyan nek meteng kabeh yo piye, Pak? Aku ora kaya aku karo kowe wah. Piye? Wis 10 tahun ya tanpa anak-anak. Lah yo tak tenteni jane sing kleru nggonku penggonmu. Lah nek nggonku kuwi apik wae. Lah ning itene yo. Angel lho Pak, jenenge wong wedok nek dhuwur. Nah terane kowe lunga kambian yo golek ngelmu kok Pakne. Nah iya. Ngelmu kol buntet to. Ora ya sekolah tenan kok buntet. Nggih menika Pak Caos Panglipur ya Pak. Kok karo apa gegojekan tapi ya karo Caos Panglipur. Dilalah iki mau ana sing request. Nah iki nggo buka suasana. Oh ya. Pak Parlan menika wonten request lagune gampang wae Pak. Getuk. Oh getuk. Getuk ngerti to sing asale sekotelo. Sekotelo. Asale sekotelo. Ya. Ah, iki tunggale khas Gunung Kidul. Apa? Kowe ngerti ora panganan dladala? Gak ngerti apa kuwi, Pak. Oh, telo diparut. Telo diparut. Terus cemplungi gula tengah, digoreng, terus dicokot nyoprot yang sirah dladala. Oleh ladalahi mergo leme cokot kuwi mau to. Nggih, paring anu caos singgih tugrumien kanca-kanca. Nggo seneke teko ya angger wiyaga iki langsung wis do. Nggunaku. Heeh, Jan. Ya. Cukup nyawang. Geduk. Nah, gedhuke cul. Langsung apa bawa nih sih, Mbak Lisa? Oh, langsung remeyan aja. Nanti yang bawa-bawa nanti. Oh iya. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca Sakotelo potong atuk iku tandane apa ala-ala gedung sakotelo
budaya, kudune iso nyanyi mung sak getuk iki gampang banget. Wah, pinter kene iku. Coba ibu-ibu sebelah mereka nggih. Mereka sing getuk kene asale saka Tela, ngono ya. Tapi kula tak mendengarkan iso apa ora ya. Terus kok kono ya 1 2 3. Bagus. Aku sebelah kene. Sing sitok kleru. Apa? Moto ngantuk, mergane mendem tela ngono ku mau. Ayo ngawur. Sapa sing mendem tela? Ayo. Sing endi Pak iki mau? Sing kono ku moto ngantuk, mergane mendem tela. Walah. Oh, Sing iso sebelah mendem sini tela. juga bisa ya. Wis Coba ya. Tela malikin anggere kalau. Ya coba ketok gitu ya. 1 2 3. Kene. Kene. Alane iki ping pindho wae. Moto ngantuk tambale apa kene trimo bakso. Nyimpang. Tepuk tangan buat masyarakat Grogan. Iki cetha wong budaya kabeh pangkon nyanyi getok yo gampang banget. Gampang kene iki nggon telo tok. Nggon telo tok yo. Panganan apa selain getuk ning kene kuwi apa jenenge mau? Wah, timpul. Tiwul. Apa? Tiwul, gatot. Oh, gatot itu. Seriping, nus warna-warna. Gatot itu makanan apa? Hah? Gatot itu makanan apa? Gatot kuwi. Ya. Gatot kuwi jadah. Jadah. Jadah tiwul. Jadah di. Angel bojoku ki cak omong. Yo kan gak ngerti. Tiwul. Oh, yang iteng itu kan. Iteng-iteng apa toh? Warnanya iteng kan. Iteng. Ireng. Nek iteng kuwi nggonku kuwi. Iteng iki sing nggo wadah telek kan lho, Mbak. Iya, warnane ireng. Kapiteng. Kok nek kleru. Iki Pak aku tak karo waca ya. Ini luar biasane Desa Grogol iki sing kudu masyarakat mumpung di streaming ta. Nah, Desa Grogol iku sing jelas Desa Rintisan Kelurahan Budaya. Desa Rintisan Wisata, juga Kelurahan Prima dan Kelurahan Preneur. Lho, iki berarti wis kabeh. Komplit pokoke. Komplit. Iya, wis komplit Desa Grogol menika. Matur suwun ingkang sampun rawuh menika nek tasih lenggah mbok menawi Kepala Dinas Pemberdayaan Masyarakat, lajeng Tenewu Palian lan jajaripun Kapolsek Palian dan Ramil Babin Kamtipnas lan sedaya mawon boten kula biji-biji setunggal mboko setunggal. Wiji-wiji. Sing paling ceto nggih Pak Lurah, matur sembah nuwun Pak Latif Wahyudi kalian Pak Care, Pak Lumentah Hati sembah nuwun niki pun gelar papan sakmenika. Malah hafal kabeh aku sing kene malah ora hafal. Lah yo ditulis kok kalau Pak Care. Ora mergo maca. Yo tak Pak tulung diorek-orek aku. Diurek-urek. Mbak Lisa, ini sekalian Wah, wis ketok. hari jadi Kelurahan Grogol ke 110. Hari jadi Kelurahan Grogol yang ke 110 Ya, luar tanggal biasa minta 17 tepuk Mei. tangannya. Ya. Iki hebat Kelurahan Grogol hebat. 110 iki wis duwo lho nek cara nek wong ngono ya wis duyuk-duyuk. Wah, wis Udah. wis Wis ngene ra kuat ya, iki. Pak. Ora kuat. Nganggo teken. Blas ora. Mbok menawi wonten pamundutan macange. Iki wonten panyuwunan lelagon. Nggih. Ijing miring utawi waru doyong. Milih salah setunggal. Waru doyong niki wong nggih wonten titipan. Ini dari EFC ada Pak Mario di Bayat Klaten minta caping gunung nanti dipun pinangkani. Dipinangkani setunggal-setunggal, Mbak. Ada Pak Marsono terima kasih hadirnya. Terus teman-teman dari Ciledug. Mana tadi? Bener gak? Krungu siledug. Ciledug ora siledug. Sak-sak. Jan bojoku ki anet. Ketemunya di Ciledug, tapi dari mana aku lupa. Ciledug ora Ciledug kan? Ya, ini nanti ada yang bisa wakilnya nanti boleh naik lah. Sekalian aja maju aja Pak, maju aja. Maju aja. Lihat belakang sini Pak. Ayo mau titip ya.
Ayo Pak, maju Pak, maju Pak. Loh nih, Tidak. PPKG minta podang kuning dibawain. Dibawain. Oh, dibawain ke sono ke Iya, sini. beda kan kalau dari Jakarta kan Dan- gitu bilang. oh iya. Iya. Bawain. Iya, dibawain ye. Dibawain. Iya, iya. Iya, sebuah culture Jakarta. Bawain. Jakartanya mana? Ya, kok. Ciledug ya. Wah, Ciledug. Iya. Ciledug. Tadi Kita Ciledug. kasih, ya. Kasih ini dulu, caping gunung dulu ya. Ya, Cara silakan. nek kowe apa panjenengan jenggleng aku ngono sik kuat ora, Pak? Lah iso kaya mbuktekake. Tenan lho, iki dibuktekake. Hah? Jenglangane kudu enak lho. Wah, enak Pas. kok. Nek ra penak Nek- wis tak ngene iki. Wah, nek ora penak ngenekke aku ya tak ngene. Aku ki manut wae. Jenggelengan pokoknya kudu penak ya. Wah, Kepenak terus ya. bojoku yo. Caping gunung. Capung guning. Caping guning. Jenggleng yo, jenggleng Salong yo. ke capung guning. Caping guning di Capung jenglingke. Capung guning salong ngarani salong dia capung gunung. Ya. Heeh. Apa Jengleng. nek nyenyet? Nyenyet apa nyenyet? Nyenyet ki sepi, Oh, ora ya. jan petuk. Sepi Ya kalau kan kene. aku kudu tak benerke kok Nek utekku karo ora nyenyet, nek nyenyet ki bingung nek kene nyenyet ki ngene iki ki jenenge nyet-nyet. Menyet. Kuwi pijet. Nyet-nyet. Nyet-nyet. Aku nyet-nyetan. Walah, Yo. ya le ingin. Ayo. Sapa iki mau? Lah mbok sa. Saben bengi nyawa Awas, wis ancang-ancang. nanti majune rada mengko, aja kemruputin. Aku ki suara mulai halus, tangane ora duwe intil-intil kowe ya. Apa ini? Beda karo dekku ki intil-intil. Beda kuwi, iki jakun kan. Apa jenenge? Jakun. Sakun apa? Jakun. Jakun. Apa sih Nick Apple? Nek kene Apa? Kokolo menjing. Kolo menjing. Ah, kala menjing nek Ya. kene. Nek nikel ku ora dong nek kene. Wah, tak njaluk nikelmu tak timbangne. Ngene Mbah Klower ki. Neker. Mbok kleru rokok. Tangane ngopo kuwi? Jalarak jenggleng aku. Ayo. Alah mung samono wis buang. Oke, oleh mengendang lagi sepisan iki apa ya, Mas? Nek anu ngene apa? Apa? Caping gunung Jenglengan. ke saben wengi nyawangko dandu jeleng ngono kuwi ora suwe waktu ngene iki. Ah karang penak nek suwi kok ya. Yo. Piye? Kuat ra nek rada dawa kayak gitu? Hah? Rada dawa gitu kuat enggak? Aku lah aku kuat nek dawa nedong cendak ora kuat. Kan itunya agak dawa ya. Ya ora ketang lambene sing dawa ora apa-apa. Nek Bisa liyane meneh cendak. lho. Kok nek rapas tak kon jajalke sinden-sinden. Makasih. Iya toh. Tahu aku karepmu. Tenane. Yo. Yen mamajan Siap. hameng karo janur kuning. Bener kuwi. Oleh jen nganggo alatmu kuwi. Nganggo kendangmu. Oh, nganggo alat. Nganggo alat to, nganggo alat. Lah tadi itu gimana? Dawuhnya gimana? Nek wis
Neng dandung jeleng ngono. Lah yo itu wis manut lho Mas Brobo dangdung jeleng. Nganggo kendange kae lho Dek sing tak karepe kuwi. Oh, nggo kendang. Yo sing ceto Gawe marah-marah ya. Gawe rosiku tok sabuk. Aja dicopot. Tak kirane apa. Dan piye iki mau piye perintahe piye? Kudu piye, Kok Pak? atak ning kendange men raman. Aja potong lah. Ayo aja motong ayo. Potong. Pak. Ya. Ora woh-woh. Rawuh. Enak kene ya aku tau ngono kuwi. Kembang wae tek gorong wae ora woh. Atur nuwun nih Mas. Lumayan rada Sing pas kula ya, Pak. remen iki ngeten iki rada pas. Mah. Karo jajal sinden ya, Pak. Heeh. Nah, iki sing kene dhewe sama jenenge. Ayo. Nyekel mic. Mbak. Asmane sinten, Mbak? Gedawan. Tangan nggih. Nggih. Kula Nabila. Nun? Nabila. Walah sabilah. Nabila. Kupinge. Nabila. Oh, tak kira sabilah ngono. Karena Asli iso pundi? Asli pundi? Kula asli Malang. Wah. Saiki kula tumut dalange. Asli Malang. Nggih. Lah mbok mujur wae men kepenak. Malang ki panggonan ya parang isin-isin. Lah iya kok. Ning Jawa Timur kono kok mau mujur banget. Lah kathok larak Malang ning Jawa Timur, lah wong ning kene mbok ya Malang ning kene wae. Kaya kandhane Malang ki panggonan kok. Mbak siapa tadi? Nabila. Nabila. Nabila dari Malang. Malang, Cobi Nabila. Mbak Swantene. Pacitan lemper Sak gedang. ceritan ngono. Pacitan. Kendange ramune. Mak uklik-uklik. Alah alah. Kuwi sokone meteng kuwi engko. Aduh. Iki lho ana wong wedok cacahe 1 2 3 4 5 6. Ayo milih karo Wah aku nek ngono kuwi nang kene ora dikeplak raiku mundak menyonyo. Apa apa? milih sing aman wae ya, Pak. Makasih sing Bu Sindan ning kidul dhek anggere aku nengok ketawa. Ya dijajal, Pak. Iki coba Bu Nanda, coba Bu Nanda. Ibu siapa namanya? Tanya sendiri. Coba. Siapa Bu namanya, Bu? Ibu. Ibu. Namanya Ibu siapa sih? Ibu. Ibu namanya siapa, Bu? Wah, iki wahane kaya bodyguard. Ya kabeh kaya bodyguard. Nggih. Asmane sinten? Asmane sampun mantun. Pun mantun. Muga-muga kumatoh. Asmane niku jeneng sampean niku lho. Jeneng kula Nggih. Nanda. Oh, Nanda Adinda ya? Wis sak karepmu, Mbah. Nun? Sak karepmu. Lah ya ngono, nek sak karepku juga ayo. Ayo do nyambut gawe ngono lho aja werna-werna. Lha jenengan ki akon ki bayar apa? Piye, Pak? Bilang aja. Lha ki Iki akon ki aku ki tanggung jawab bayar. sing lho. nyemplungke ki kowe. Lah ya Ayo. ning sing piye jenenge? Aku ki nek wong wedok ki apa-apa lak ya sing ngayani wong lanang. Dadi ayo duitku ya ayo saka duitmu to ya, Pak. Piye? Yo, Onone kaya piro kek? kuatku ya gur iki.
duit 2000 ki entuk apa? Ya iki sak yuta ora ning 2000 iki. Tak kandhani Iki iki tak nggo ngenceng kesuk ben selasa tanggal 17. 17 apa, Mbah? Wah, Tambahi 500 nah. tak Lumayan. tambahi. Nggo tuku kecap Ganti Bu, selawe. nggo sesasi. Oleh Sak es ngono teh lho, jumbo. Nduk Elisa. Lah wong nguyuh wae regane iki sakmono kuwi kok. Kok uyah regane samonten niku pripun to, Bu? Kae ning toilet kae ra 2000. Lah iya. Bu, saniki kula aturi nguyuh tak bayar selawe. Pokoke tak aturi nguyuh. Nek mboten purun nguyuh, kula ajeng nguyuh sak nggon-nggon. Uyah kok 2000. Lah lodong itu kok rek sih padake rek. Gaski ya 2000. Lumayan. Nyuwun swantenipun Bu Oh, Nenden. Tekan ndi? Ah, dugi grogol. Panas udan, pacitan po panas udan. Panas udan. Pokoke monggo pacitan kena, panas udan kena. Pokoke bebas pokoke. Ya wae jenengan ora mbayar kok ya mesti ngono kuwi. Muga-muga esuk dibayar kecero lah. Panas udan. Hanya sik. Wah. Udan panas. Madang segothok yang gede ditembang kaya ngene iki cetha wis nggo lawuh. Leketo. Lawuh sepiteng ki, Mbah. Lawuh swara ki lho, Mas. Aling kepang. Triplek. Oh, lah terang kulir aling-aling. Capek guna misowa sape Matur suwun Bu Nanda. Adate ngriki iyalah ya Mas Aram menimbang. Piye? Beda kok iki gawane. Heeh. Ya. Niki ajeng parian-parian donga mboten? Biasane nek kene iki senenge parian-parian donga. Parian. Kena parian. Kang Klowor kon parian. Nyepake ya sinden-sinden ya. Aku ora tau parian. Jebol. Wuh, durung apa-apa jebol. Duga-duga aja nganti jebol. Alon-alon makane Biasa depan bae. Ayo piye golek oleh. Nggo pancatan. Waduh, wis jebol dipancet. Pancatan. Oh, pancatan. Carane dingkleki nggo pancatan jebol. Warga Grogol pinaringan rejeki kathah lan lumintu karaharja. Senadyan jebol ning kan dongane apik. Iya to, Pak? Ya iya. Ayo Mbak Cita iki, Mbak Cita. Ayo. Nah, ini si sinden Cita Rasa. Cita rasa. Mbak Cita Rasa. Grogol. Borgol iso. Borgol. Sok nganggo. Sing duwe Pak Polisi. Sing duwe Pak. Gua apa iya? Lah iya to. Ora warga bakal ya sing duwe kuwi. Aja ngawur. Mugi warga Grogol murah rezeki. Amin. Allahumma amin. Ya, sebelahe siapa namanya ini? Tadi Bu Cita Purworejo. Iki sinten namine? Wulan. Wulan. Panjangnya? Wulan Destiana. Wulan Destiana. Dari asalnya? Kulon Progo. Kulon Progo. Iya. Variane Mbak Wulan. Wulandari. Ol, nganggo ol. Tak kira-kira Wulandari kudu. Wulan Hadari. Pitku bodol. Apa? Pitku. Oh. Krungu nek untuku mbrodol. Aku wis mikir tekan ngendi-ngendi. Sanes Pitku pit. Pitku bodol. bodol nggih. Terus Glimpang ning ratan.
Mlimbang ning ratan lah masakake. Mugi warga ngrogol antuk kasarasan. Amin. Cari dhewe jejere. Wis. Sing gampang, Mbak, untuku jebol ngono. Untune kelawar. Katokku jebol. Untune Mbah Klawor Protol. Kula mek marang jenengan lho, Mbah. Awak diwirake sindan ya iki. Piye, Mbah? Aku tak pengen ngono malah untune kamar jebol. Puponono gelem. Nggih. Yo. Untune Mbah Klawor rompol. Rompol. Saya mas Rompol protol. Rompol, Mbah. Oh, rompol kok. Rompol. Runguku ampol. Tekne ketiban singa. Oh, Wah, medeni Mbah. Ketiban singa. untung ora mbrakon ndase. Mugi warga ngrokol guyub rukun salaminya. Allahumma amin. Sing gerong, Mbah. Sing gerong sapa? Siji. Sapa? Tunjuk. Sutris, sutris. Sutris. Nah. Ayo ol. Ayo Ayo. langsung cekel. kunci Kowe Ol. grogol. kuncine protol. Oh, lah iya. Mugi pinaringan rejeki warga ing grogol. Allahumma amin. Jejere ora. Jejere yo. Sisa. Yo. Yo. Yo, tak sili. Ayo, Dik. Sapa iki? Weh. Oh, Diki. Yo. Tuku kon blok. Wes ayo. Sing ngedram ngompol Wo. Weh. njur dikepruk boto. Mugi warga ing grogol manggya raharja. Dilaraske. Oh, waton nono. Ah. Baleni. Ora masalah. Ora masalah. Yo. Sing ngedram ngompol Ah, benar. njur dikepruk boto. Mugi warga ngrogol manggya raharja. Oh, apik. Apik. Wes. Oh, Yo, Mbah, kelawar yo. Lho, kelaware. Untukku protol ngono, Mbah ya, Mbah. Lah iki Kelaware. entol. Dolentol. Pangan mudun. Pangan utuh. Warga grogol. Do guyub rukun. Allahumma Wes, komplit dongane. Nah, komplit. Nadyan wadon sarta Swara sulit kumandang suarane.
Nggih, Mas. Saping gunung sampun pun pinangkani.